Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channel Nining Cah. Keri. Oke, mau alhamdulillah berjalan lancar Cah. Nah iki lho sagrokane njaluk ki lho hadiah. Truk, terus permen musik regane 50.000 neng acara drum band ndek ben, tapi neng TikTok 30.000 Cah. Terus njaluk ginder joine 3. Lah ki sitoke ke teko turu lho didekakne kene. Wingi langgek teko jluk lho wis turu. Matiin lah, Dik. Jadi langgek teko jluk memang terus turu lagi. Newi. Aku ki wis anu Cah. Aku ini beradus keramas kingke alhamdulillah sing sak kamar karo aku semua. Ora lep kosek Wi gak sambekan Cak. Wi gak sambekan mak we. Lah apa jenenge? Dek ini ki lho jenenge adus nguyuh. Kuwi leren ning kok kelon. Leren Rowono kene nggo Asoka iki. Tak moni. Lah aku rawani ning jero. Ampune ga umum Cah, ga umum. Angger mlebu blokean wae. Besan wong ngalih ya ora iki. Mau kacang, Dok? Wangi jen. Apa namanya? Mau kacang? Ki mau anu Cah, aku gak sempet live. Soalnya ki mau jam 8 kurang 10 wis digledek gitu, digledek ke ruang operasi. Mari ngono apa jenenge? Aku melok masuk, aku ndak mau jadi melok masuk nang ruang operasi seperti biasa, seperti tahun kemarin. Dan setelah bocah dibius, kuwi engko terus ibuke dikon keluar. Jadi ben ampre bocah gak wedi Cah. Ngono. Iki mau keluar saka ruang operasi kuwi sekitar jam berapa? Jam 09.00 ketoke ning ruang pemulihan, terus aku diceluk kon mlebu. Akhirnya terus mlebu Cah. Dek mau jane pengen ngeplok tapi ya wis gak penak karo doktere. Akhirnya yo gak iso. Ya mau pertama kali yo apa jenenge nangis Cah, nangis terus yo jenenge gorokan Dik apa kerok mesti lara. Penyakite yo enek ke mau diwehno. Jadi adenoid di saluran nafas Cah. Jadi semacam amandel tapi ning saluran nafas, nutupi saluran nafas. Jadi dia apa jenenge efeknya ning turune ngorok, terus melongo gak iso mingkem, terus dalam jangka lama iso menyebabkan wajah iki bentuke iso merongos Cah. Jadi kaya nglambreh nisor ngono lho. Ya, ki mau atas berkat doa-doa kalian, terima kasih. Apa wis didongakno, wis disupport. Pokoknya terima kasih. Ki apa to jek mantuk. Dek. Lah iki rame Cah. Soale apa jenenge jam besok. Ya mau make tuku kacang mbuh. Piro margane, Mang? Sitok. Heh? Sitok 2.000 Cah. Tak kira 1.000
2.000 bae. Iki ning anu cah ning apa iki ning bekase ruang VIP lho. Dadi apa wis satu ruangan kuwi diisi 2 pasien. Soalnya sing ruang Asoka jek diperbaiki dalam masa rehab. Dek wingi wi AC-ne kan mati, rusak. Jengklonge ben somuk. Jadi mau didandani masamu. Geten wanyep gak betah mangane bodho ngungsi ning ngarepku. Wanyep terayu wong desa ya to. Iya. Kon ngucekno. Heh. Oh gak oleh mangan. Kem lembut dek jerone anu sele srikaya. Jadi pokoknya matur suwun cah karo kanca-kancaku kabeh sing wis ndongakno kabeh berjalan lancar ya to. Muga-muga iki sing terakhir wis gak usah rene neh ya to. Kok intine wis karek seger warase, sehate. Ki mbok lho ki suaraku iki krungu ora be wamen ndakmu. Ndek iki dadi ceritane adus sing nunet rono. Tapi ki mau alhamdulillah wis diruwes iki sok mau wis wangi karo mase bisa wemproti karo semprotan barang. Jan wangine ra. Akhire terus ki mau adus ngene. Ya mau adenoide iki gak uga separah mandel cah dadi kan di atase tintil. Mbuh basa Indonesiane apa nek tintil iki gak roh aku. Sing ning tenggorokan ning tengah ki lho. Dadi maksude cara dienggo menelan kan ora kesenggol. Dadi jek ning dhuwure gorokan. Ning saluran napas wi lho. Dadi dek iki mau sore wis gelem maem pop mie sak gelas gede ki lho, pop mie gelas gede ki lho. Ini mau entek, cuma harus benar-benar dingin. Gak oleh panas cah. Ngono. Apa jenenge terus ke mau wis diweni jatah sumsum tapi gak gelem. Sumsum, susu, telur tapi urung gelem bocah. Insyaallah besok pulang cah, dongakno. Biasanya 3 hari pulang. Mbuh wi operasi tulang, mbuh operasi apa wae jatahe 3 hari pulang biasanya. Tapi tergantung kondisine, nek kondisine baik ya pulang, nek gong baik ya gak pulang. Cek sakit pura Dek? Gak. Dek mau lho masamu mlebu ruang bius sih. Ruang operasi urung dibius wis turu masamu. Wis turu karo. Tapi kan dicampur bius. Ya urung to. Urung ke mau urung diapa-apakno. Wis tidur lelap Dek mau. Dirasani karo Pak Mantri. Yo gak apa-apa wong AC-ne dingin kok tidur dulu ngono. Malah gak sah bius engko ngono jarene. Ngandekno jane arep tak kondang apa nyeklek untune wi lho sing uglik-uglik wi lho. Ilang untune. Iki mau ya dikirim cah karo make. Sego sambel korek karo tempe gak ditepungi ditengkeli ngono. Unger-ungeren kedhek ini ora kolu mangan iki. Nggone lumayan jos-jis ah. Enek tipene asoy. Dadi apa jenenge
Ki ada tipene yo. AC-ne wingi ngisore pas dadine wanyep ndak umum cah sumpah. Wanyep. Ki yo kena dibuka kene iki. Kene iki kena dibuka. Cuma ora tak buka. Jengklonge banyak cah sumpah. Oke mau entuk telur iki. Terus jenang sumsum iki to. Karo iki cah ki mau leh cepak jok isuk iki. Ki mau dinggo ngompres, biasanya kan disuruh ngompres leher kanan kiri. Tibake adenoid ndak ki mau nggawa termos saka omah. Ngono. Siapa telepon? Rene wong. Hah? Gak usah nyusul ngarep mulih kok. Untuk vlog kali ini sekian cah. Aku pokoknya matur suwun karo sampean-sampean wis disupport. Disupport YouTube intine wis disupport dalam hal apapun. Terus kanggo doa-doane yo matur suwun. Moga-moga doa baik kembali baik kepada jenengan-jenengan. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.